Perbayaran kayu kok bengi kena kok gawe nginpo iki. Urip kok minggu daping krembik kok ngene ta ya. Kok lesunya temen iki. Kok wis pedese wae iki ah. Opo ki WA barang lah. Kaya penting-penting kae kok. Bos. Engko nak rene gawak-gawak kira kok rong bungkus karo aku sili 5.000 lah. Tak kengin pung bengi ta ya. Ya aja suwi-suwi rada cepet ta. Mak kelutik kok cepet lembales sih anak iki tetep poin iki kita. Cah kae kok ora poin. Lah kok lemar temen masane bandane sapa rumasane kene buang po aku iki wong tuamu lho cuk matamu biasa mbok sing wingi wae utang bayar kira nyelih 5 juta lah kok penak temen njaluk rokok rong bungkus kakekane kowe iki kok minimal ora nyilih balik ke sing wingi kok picek matamu apa priwe asu kowe kok Iki kok ngene iki carane iki kayak info ki ah. Wong kok bedino mengkor nyilih duit penak temenah engko dituake ra wong angele pol.